Ke Evra beli Evra. Epa, Eto melas Evra apa Evra. Kerja apa ya? Kan gua apa ya buku ya, wek apa nggak dagang es kelapa. Dan tiga ya nawek primen. Gue ndak jarep lo gawe taman wisata. Apa gue bae Mas dadi supir odong-odong. Lu gantina penumpangnya rame Mas. Ya betul. Dadi men kowe yakin dadi supir odong-odong. Apa iya? Iya dong, sore kan botat-botat cilik kan pada ngenteni numpak odong-odong. Tapi nyuwur bisa nyupir, primen. Wah. Aduh. Dagang apa ya? Sing ora payu. Dagang apa ya? Dagang upil gelem. Sing ora payu. Ya ki ya. Upil gelem. Ang gelem.